Assalamualaikum, selamat malam. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam juga. Lagi yuk. Yuk. Sakelingan rawon ayu Kalimantan pentol goreng tak sayang sayang nganti koyo wong keptenan cepet gak mas duduk nangka mian cedak rawani kondo ning opo selirah mulungo ninggal mulai rak kondo kondo opo kabade opo dek saben dino aku ngelamun tekan oma atiku bingung carentes ora wani nembung rasane kaya wong linglung wangi-wangi banyune sapon tak rewangi atu sekungko ndang mentas aku ora bakal alam tak enteni yen tenan to dek tak enteni lo mas tenanan lo dek tenanan lo dek agoyang asik asik nanti kaya wong ketanan jemput dak mas dudu nangka mian cedak rawani kondo jungkan dik jungkan opo selirah mulungo ninggal mulai ra kondo kondo opo dek mak loro opo mak loro kuatir di Bali-Bali. Aduh, Pak Ema, aduh. Asik. Hatiku rindu, kangen tenanan. Kang masku pulang, kang masku mulih neng tanah seberang. Nengi banyu Kalimantan, bian sing tak ome sayang. Kan nama atiku bingung jane tresno rawani nembung rasane kaya wong linglung wangi-wangi banyune
Dik. Tresnaku ra bakal alam, tak enteni yen mase purun. Tenang, Dik. Tak enteni yen mase purun. Oke. Purun apa nyawet, Mbak Tan? Purun, Dik. Thank you. Yuk.